Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih kalian kula Trilasa Islamina wonten ing pasinaon basa Jawi. Dinten menika kula badhe ngandharaken babagan materi pasinaon basa Jawa kangge kelas 8 semester setunggal. Inggih menika teks cerita legenda. Gayut kalian kadhe 3.1 memahami isi teks cerita legenda dan 4.1 menceritakan kembali teks cerita legenda dengan ragam krama. Langsung mawon mlebet wonten materi nggih. Teks legenda yaiku salah sawijining cerita kang dipercaya tau kedadian. Biasane gegayutan karo dumadine papan panggonan utawa gegayutan karo pawongan kang misuwur sing duweni kasekten lan kaluwihan. Ciri legenda wonten sekawan. Ingkang kaping setunggal kalebu karya kolektif utawi diduweni masyarakat bareng-bareng. Kalih cerita babagan papan panggonan utawa tokoh kang sekti. 3. Cerita dianggep kedadian kang nyata. Sekawan sifatipun sekuler utawi kadonyan. Jinising legenda wonten 3. Setunggal legenda papan panggonan yaiku legenda kang gegayutan karo dumadine papan panggonan. Tuladhanipun dumadine rawa pening. Kalih wonten legenda pawongan yaiku legenda kang nyeritakake tokoh-tokoh tartamtu. Tuladhanipun Roro Mendut. 3. Legenda alam gaib yaiku legenda kang nyeritakake menawa alam gaib kuwi pancen ana. Tuladhanipun Ratu Pantai Selatan. Salajengipun wonten unsur legenda. Unsur legenda menika wonten tema yaiku bab kang dadi dasare cerita. Wonten alur yaiku urutaning kedadéan ing cerita saka wiwitan nganti pungkasan. Wonten paraga yaiku wong kang diceritakake ing sajroning cerita. Wonten latar yaiku wektu, panggonan, lan swasana ing sajroning cerita kang diceritakake. Lajeng wonten amanat utawi pitutur kang ngandhut piwulang-piwulang kang bisa dijupuk. Salajengipun sumangga dipun semak video kanthi judul Dumadine Rawa Pening. Bocah-bocah, ketemu maneh karo Mbah Carita. Nah, saiki Mbah Carita arep crita marang bocah-bocah ngenani dumadine rawa pening sing ana ing tlatah Kabupaten Semarang. Timun sigarane, ayo nyimak critane. Ngene lho critane. Desa Banarawa lagi nganake merti desa. Para warga desa padha masak maneka warna panganan lan ditanggapke wayang kulit. Dumadakan desa Banarawa katekanan bocah sing rupane elek, ireng lan prengus sing jenenge Baru Klinting. Para warga desa ora seneng katekanan bocah mau. Kang, aku wis rong dina durung mangan. Apa aku oleh njaluk panganan nggonmu, Kang? Apa? Aku ora sudi menehi panganan karo kowe. Wis, kono ndang lunga.
Apa kowe ra mesake karo aku, Kang? Ora, wis enggal lunga saka kene. Amarga saking ngeliye senajan wis ditundung para warga desa, Baru Klinting tetep mlaku ngubengi desa nganti dheweke tekan omahe Mbok Rondo. Kula nuwun. Kula nuwun. Monggo, sinten niku nggih? Nuwun sewu, Mbok. Kula Baru Klinting. Napa pareng kula nderek leren mriki, Mbok? Yalah, iya le, Reneo, kene, lereno, kene karo iki ana panganan sithik. Panganan kanggo ganjel wetengmu. Janjane asalmu saka ngendi kok iso nganti tekan kene le? Kula saking tebih, Mbok. Kula sampun boten gadah rama lan ibu. Lah lajeng niki wau kula mlampah ngubengi desa. Nanging dipun tundung kaliyan warga desa. Kleresan kula kepanggih simbok ingkang kersa nulungi kula. Duh Gusti, kok ya nrenyohake temen lelakonmu le. Ya wis, kowe lereno dhisik sautara ana kene ben ilang keselmu le. Matur nuwun nggih, Mbok. Mbok mangke menawi sawayah-wayah wonten kedadosan menapa-menapa, nyuwun tulung dipun emut piweling kula niki nggih, Mbok. Lho, kedadean apa lan weling apa to le? Menawi wonten napa-napa mangke, simbok nitih lesung nika lan alu menika dados welahipun. Nggih pun, Mbok. Kados sampun cekap kula leren, kula badhe nyuwun pamit. Sepisan malih matur nuwun sanget nggih, Mbok. Iya le, sing hati-hati ya. Jenang gula, aja lali karo simbok ya le. Nggih, Mbok. Cekaking cerita, Baru Klinting wis tekan tengah lapangan. Ing kono, dheweke ngundang warga desa lan nganake sayembara. Para warga desa, sapa sing bisa ndudut sada iki? Ateges wong kuwi pancen wong kang pinunjul. Bocah iki ngejak guyon. Mung sada kaya ngono wae, ora perlu waktu suwe nggonku ndudut. Pindhane mung sak pucuking kuku ireng. Ya wis, Kang. Coba enggal buktekno. Pungkasane para warga padha genti-genten anggone nyoba ndudut. Nanging ora ana sing bisa. Banjur ing sangarepe para warga, Baru Klinting ndudut sada kuwi kaya tanpa nganggo tenaga. Brol, sada didudut. Dumadakan saka tipake sada mau metu banyune. Saya suwe, saya gedhe metune. Wasana desa Banarawa katrajang banjir bandhang lan kabeh warga desa mati klelep kejaba Mbok Rondo kang nurut welinge Baru Klinting. Paribasan mrojol slaning garu, Mbok Rondo luput saka bebaya kang nemahi wong-wong desa Banarawa. Panggonan iku banjur dadi rawa kang banyune bening lan resik. Saengga banjur diarani rawa pening. Nah, kuwi mau crita ngenani dumadine rawa pening. Ing crita iki awake dhewe bisa sinau maneka warna. Kayata aja gampang remehake wong liya, senajan wong kuwi ketoke ala, kukus gantung umpamane. Aja mung nyawang wong saka blegere wae, nanging kudu ngerti kepiye sejatine wong kuwi. Sabanjure awake dhewe kudu seneng tetulung marang liyan kang butuhake pitulungan. Ngono ya, Cah. Sakmene dhisik anggone simbah crita. Sesuk diteruske maneh ya.
Salajengipun cobi wangsulana pitakonan saking cerita dumadine rawa pening kasebut. Ingkang kaping setunggal, sapa wae paraga kang ana ing cerita kasebut? Ingkang nomor kalih, pitutur apa sing bisa kajupuk saka cerita kasebut? Nah, menika materi ingkang saged kula andharaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.